terang loro dulur di toko kanigoro terang karo gedung cangkring telung agung. Ayo Pak Edini joketmu ditoto sing mening yang ngono. Ayo Pak Edini biru urung sore sikili tukari amprih ora kena biye. Sito kanigoro sito telung agung ora apa menjalin persatuan dan juga kesatuan ya ora permusuhan iki seduluran menyambung silaturahmi para jawara-jawara para pendekar-pendekar sing ngene ning tanah Jawa. Orang siji ora apa nguri-nguri budaya Jawa warisane baik awake dhewe ya kuwi seni tiban. Nabi Jawasir Nisar apa dur Nenggah apa dur Nihoh karangan Hei Buka Yes Gantian Kami menutup Yokanti Tadah Selamatan barang Pak Bro Selamatan Sobrang Nanti Negi Selamatan Yes barang Saizani Pak Ngadut Aruh Bapak Kami Tau Sesuatu Perancangi Wasiti Iyo Siji Kurang Lur Sing Main Sama Sama Agung Karo Gitar Dulu Dwi Kafe Iki Lo Urung Sene Iyo Sendra Sutra Kune Masa Rabiru Ojo Dudui Beteko Tanda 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 Gelengan ke gantian ganti karo kancane nggih kami dari kana Pak Kami Tuwo matur suwun matur katek dipun kados senda ayo matur Pak Solikin Mbah Wong Kayat kados satu kandang sandali cepot Pak Solikin kami dari kana panas sandali apa sepatunya cepot awan karang kan biasa Pak Tarjo ini mau ora apa-apa berarti mas aku ora kuat mas aku jalu gulung bakal gelem ae mas aku sobrate mas diatur di koto basis yang bersatu Pak Solikin Mbak Mokayat lek ngelor ngelor kabel lek ngelor kabel ojo salawono kita karo ngulang kudu sing nurut ora masalah sing sayet saya sama koyo ayo masih songko tolong aku siji kurang lor ora sekurang karo demi songko kanti koro oleh siji kurang lor loro kurang siji dua kali pukulan kurang satu pukulan mas joget ya karo joget yo karo joget sing karo yo loro eh yo loro ben telu ganjar ganti Tempo. Ayo masih. Songko gitar.
Kanuan karo Gunung Agung. Ih macan putih. Ih elemi ngoten kalakah. Bijone Mas. Tongko gitar, wis gabung saksi mutlak saito iki. Wis. Oh. Iki orang loro. Orah popo. Hei. Hei. Ya, mohon perhatian kepada segera panitia penyelenggara pendidikan. Air minum yang di atas kampung habis. Sekali lagi kepada panitia Mas Umar atau Mas Jadi, air minum yang aqua yang di atas kampung habis. Di Matenun. Hei. Oh. Wah. Wes ping telu. Eh, matur nuwun. Kadian, ayo aja, yo ganti wujud. Yo, kafe. Monggo pitar. Bagian selatan. Pak Hayat, Pak Solihin di Weto. Ora oleh hewal, ora oleh macet. Hir cilak, yo ora oleh nitir. Nitir ora oleh, boten pareng nggih. Mas, ayo Mas. Oh, iki lho, iki lho. Siji, kurang loro. Ora kok. Hey, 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 oh, oh. Rakyat itu, rakyat itu rakyat itu. Oh, panas itu rakyat itu. Ayo, karo karo itu. Oh, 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 oh. Rakyat itu, rakyat itu. Oh, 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 oh. Hey, hey, hey. Oh, oh. Iya. Wayang Adarwe, wayang tadi Mas Muti dari